sakwise Kanjeng Nabi niku tibane mbok rondo. Mbok ron ketika surga dibuka, Kanjeng Nabi masuk dapat satu langkah, enek wong wedok bengok-bengok Kanjeng Nabi, kula tumut panjenengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lajeng noleh, malaki waman antinya apa bengok-bengok, sapa awakmu rene? Akhire mbok wong wedok niku nyedhek dhateng Kanjeng Nabi, langsung matur, ya Rasulullah, ana imra'atun qa'atu ala aitamilli. Kula niki rondo Kanjeng Nabi, anak kula jek cilik-cilik, bojo kula sedo, urip kula iki mek entek, kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Panjenengan dawuh sapa sing ngopeni cah yatim, celak kali panjenengan bagi dua jari ini. Hari ini kula nuntut dateng panjenengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tersenyum, lajeng Kanjeng Nabi ngajak, ayo lek ngono mlebu swarga bareng aku. Jadi wong sing mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi niku mbok ron. Ngapunten sing dadi rondo-rondo gak usah cilik ati. Panjenengan sok mlebu swarga bareng karo Kanjeng. Pokok rondone ngopeni anake lho. Lah lek rondone nglayap ae ya. Enek to rondo tukang kluyuran. Enek jaranan delok terus dadi. Kuwi jenenge rondo kuwuk ngono kuwi. Pak, panjenengan lek pengen mlebet swarga bareng karo Kanjeng Nabi, Islam memberi konsep apa? Rabia rondo-rondo sing anake cilik-cilik. Pak Lurah niki enten rondo anake 7 bar PTK. Kok Pak Lurah gelem rabi rondo anak 7 atik bar PTK, kok niat ngopeni cah yatim dipapak karo Kanjeng Nabi di depan pintu surga, Pak. Tapi rata-rata lek rondo duwe anak cilik-cilik akeh, angel golek bojo. Kula wingi enten kiai iki duwe anak wedok, mantune niku kakung, alumni Pondok Kuwagean Kediri, Pak. Pare. Ninggal tasik enom. Bapake ndak panggil kula, Yai jenengan pados ne bojo anak kula niku lho. Anake cilik-cilik tas sekawan sing kakung nembe sedo. Ya Allah, pendak tak tawakne do ora gelem. Ora gelem, alah aja rondo anake akeh to Pak Lukman. Lah karepmu piye? Ya rondo mboten napa-napa, tapi sing gak duwe anak atik mulih ke Hongkong ngono lho. Akhire tak jawab, lek ngono kuwi kiai ya gelem, aku ya ngono. Bapak Ibu ingkang kula hormati, panjenengan memuliakan anak yatim di bulan Muharram itu sae. Tapi jane sing paling sae itu 1 tahun terus awake dhewe santuni. Awake dhewe iki punya tradisi mulyakne bocah yatim, nyantuni cah yatim. Ngapunten biasane namung nang bulan Muharram. Engko setelah itu ki terus sing nyantuni sapa? Setahun ki 12 wulan yu, lek mek sak wulan, lek terus sing 12 wulan sing nyantuni sapa? Lah lek mek sak wulan terus sing 11 wulan sing nyantuni sapa? Lah iya to, lek mek sak wulan terus sing 11 wulan sing nyantuni sapa? Lek saged Kanjeng Nabi nderek dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem ngopeni cah yatim 3 ae, monggo karo Allah pendak isuk diwai ganjarane jihad, pendak sore oleh diganjaran jihad, pendak awan oleh ganjarane poso, pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, lek mati digaransi mlebu swarga. Ngopeni cah yatim 3 ae. Mula lek sakit teng mriki dibentuk KPAY, komunitas pecinta anak yatim. Wis sampean golek wong 50 ae. Saulan sampean tarik 20.000 ae. Saulan 20. Niku lek wong 50 wis oleh 1 juta. Wis 1 juta niki golekno cah yatim 3 ae, sampean tukokne beras 1 bulan ben dikemakem cah yatim.
Kanjeng Nabi mapak panjenengan di depan pintu surga. Golek ocah telu saulan 20 diomongi mek mendeli ae. Sakniki gudang garam lho sak pak 17.000. Saulan 20. Engko ning panekan enek cah yatim telu, tukokne berase. Lek entuk 1 juta berarti cah sitok 330. Ini dibelikan beras, kekno ibuke. Niki putra jenengan sing yatim, niki daharane berase. Panjenengan tiap hari mendapat pahala jihad fisabilillah. Panjenengan dijamin mlebu swarga. Golek wong 50. Lek wong 50 gak entuke 49. Iki sing ngomong tulisen. Aku lek saulan 20.000, pokok sampean gelem mara nang Blitar tak pei. Gak iman aku. Lho sampean rono ora yang gawa gula. Ya gulane tok 5 kilo engko ora ya malah bati to. Jadi awake dhewe iki lek iso tenan, bih, mergo nyapa to? Ngopeni cah yatim itu mulia. Karena Kanjeng Nabi dawuh, aku ki bapake bocah sing ra ndek bapak. Sama nek ngopeni cah yatim berarti ngopeni putrane Kanjeng. Oh. Iye, nak ulan nang ulo lem apa ya? Lem apa ya? Oh ya. Nak lem. Nak ulan nang ulo nak lem. Lem apa ya? Oh ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ada satu hal yang harus kita pegang. Bahwa nyantuni anak yatim itu ibadah agung. Panjenengan kudu sadar tenan bahwa ibadah itu orientasine akhirat. Nyapa awake dhewe nglakoni ibadah salah satune nyantuni anak yatim niki abot. Mergo ibadah niku tibane urusane akhirat, Pak. Sampeyan kudu yakin bahwa ibadah itu sebagai bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Kuwi kudu sampeyan yakini ben gak abot ibadah. Mula ibadah iki aja kok gathukne karo donya, mboten gathuk, Pak. Ibadah iki kangge sangu lek wis mati. Aja kok gathukne donya, ora gathuk. Mula ora usah kaget lek nek magetan enek wong sregep ibadah niku malah melarat. Enek uang nang Blitar ra tau ibadah malah sugih. Loh kenapa ini bisa terjadi? Nggih, mergo pancen ya sumuk. Pancen biasa aku lek ngaji enek kipas angine. Aku ngaji ndak enek kipas angine ki ya ning anekan iki tok. Wis sumuk engko mulih ora dikawani. Ngocok ngono kuwi njaluk tak dompol ndak oleh kuwi. Oleh. Engko tak nyupuk dhewe aku ya. Mas Tongki guya-guyue. Jawe Pak Kapolsek Brambang larang. Pak Kapolsek dijawel Brambang larang Pak Kapolsek. Mas Tongki batin. Mari lak nyekel HP, karyawan lak di WA. Kuwi siapono Kiai Blitar kuwi lak ngono. Aku apal aku model. Dados awake dhewe iki ning donya iki termasuk tahun baru. Awake dhewe kudu berubah menjadi manusia baik. Artinya awake dhewe kudu sregep ibadah.
Alhamdulillah kepinginan kula sitok keturutan diparingi kipas. Alhamdulillah kari sitok neh brambangi iki karian. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, semua ibadah niki kangge nang akhirat yo ya. Nggih, mula sampeyan ora usah kaget. Lek ning donya enek wong sregep ngibadah malah miskin. Enek wong ora tau ngibadah malah sugih. Pancen ngibadah ora kangge sugih, ngibadah ki kangge sangule awake dhewe ninggal ning donya niki. Ora usah kaget lek ning panekan enek wong sregep salat duha. Bendina salat duha, bathuke ngecap ireng susun 28. Ngono kuwi nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak kok. Loh ini kenapa terjadi? Pancen salat duha ora kangge panen, salat duha kangge sangulek wis mati. Kuwi sampeyan eling-eling. Ben awake dhewe muncul semangat untuk beribadah. Mula nyantuni anak yatim iki manfaate ora ning donya, manfaate nang akhirat. Aku karo wong sing nyantuni anak yatim sok ning swarga kaya driji loro iki. Dadi nyantuni anak yatim iki kangge swarga, ora kangge donya. Lho mula kadang-kadang nuwun sewu Pak Bu, lek dingen-ingen ibadah kan kaya-kaya ndak oleh apa-apa to. Ayo sampean bedina sregep salat iki oleh apa jajal? Ayem tangga ora salat yo ayem kok. Malah sing sregep salat iki darah tinggi yo ora mudhun-mudhun kok. Malah sing ora tau salat ki tensine normal. Mula kadang awake dhewe karo salat iki kesel. Lah salat nak oleh apa-apa? Jenengan pendak Ramadan poso ki lak mek olehe luwe ta. Mula kabeh wong panekan Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso isine apa-apa. Lho, ibadah ki pancen kangge nang akhirat. Kadang-kadang ibadah ki lek dihitung rugi ya. Ayo sing wis munggah kaji aku tak takon kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning pasar panekan akeh. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji. Mergo kaji ki ndak oleh apa-apa malah ngentekne duit. Lho enek kaji ki jenenge furodak. Kaji niku jenenge furodak. Niku 750 juta wong sitok. Wis. Lek uang ndak duwe iman karo akhirat, lek uang gak sadar bahwa kita akan mati dan mati ki sangune salah satune kaji. Eman 750 juta dige kaji, Pak. Mending ge tuku sawah, mending digawe tuku truk. Tapi nyapa wong magetan gelem 750 mergo sadar bahwa ibadah ki kangge sangulek wis dunia ini kita tinggalkan. Gek kaji furodak niki mek 18 dina, Pak. 750 juta. Winginane adik kula sak keluarga tahun 2024 budal. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya neh. Arep budal kaji wong sak panekan diundang jere Walimatus Safar. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar wong sak panekan kabeh ziarah haji njaluk donga kabeh ngingoni karo rawon. Atik wong panekan iki gregetne ziarah kaji sak elep isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok. Loh, lek terus nyapa sampean kok gelem kaji? Mergo dodomu ki duwe iman, lek kajiku kangge sangu lek wis mati. Sampeyan eling-eling ning donya iki sing payu duit. Lek ning akhirat sing payu ibadah. Kula tak takon, teng mriki tuku sego pecel ngangge salat apa ngangge duit? Duit, ibadah ra payu. Tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Duit. Ning donya ki sing payu duit, tapi lek ning akhirat duit ki enggak payu, sing payu ibadah. Sok ning akhirat sampean lek ning alam barzah peteng kuwi sing iso madangi jenenge salat jamaah. Wis sampean ning donya duwe dhuwit triliunan ning alam kubur peteng panggah peteng sampean. Mbok sampean tuku pirang atus triliun gak iso. Sing iso madangi nang kuburan ki jenenge salat jamaah.
Lah awake dhewe sok bakal mati, mula harus semangat ibadah. Karena lek wis mati awake dhewe butuh ibadah. Mergo lek wis mati sing payu ibadah. Lek ning donya sing payu dhuwit. Mula awake dhewe urip ning donya sregep ibadah apa sregep golek dhuwit? Awake dhewe ning donya sregep ibadah apa sregep golek dhuwit? Golek dhuwit. Mergo ning donya sing payu dhuwit. Sampai Pak Lukman teko Magetan rene iki rumangsamu golek apa? Sapa sing muni karo Brambang niku sapa imu? Duit. Mula tak atur ning ibadah ki ning donya ndak punya nilai. Mula ibadah ki ning donya kaya-kaya ndak oleh apa-apa. Mula awake dhewe iki ibadah ning donya gak duwe semangat. Mergo nyapa? Ibadah ki lek kok pikir ning donya pancen ndak oleh apa-apa. Nggih napa nggih? Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Donya ki panggenane ngamal. Akhirat iki panggenane piwales. Ayo semangat nyantuni anak yatim. Ning donya ki mek kon nyantuni anak yatim ora diwales. Tapi ning akhirat sampean orang ibadah mek diwales. Tak baleni. Ning donya kon ibadah ora diwales. Ning akhirat diwales ora kon ibadah. Ning donya ki kon nandur brambang, nang akhirat wi panen brambang. Sampeyan ning donya aja njaluk panen brambang, ning donya mek kon nandur, ning akhirat sampeyan seneng panen apa seneng nandur? Sampeyan seneng panen apa seneng nandur? Seneng panen, mula lek pengen panen mati. Mergo mati niku panen. Piye? Mani apa ya? Ora mani. Al mautu tatimmun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Awake dhewe iki lek pengin tampa nikmat sing sempurna mati, Pak. Mula Quran dawuh walal akhiratu khairul laka minal donya niku, akhirat niku luwih apik tinimbang donya. Mergo ning donya nandur, ning akhirat panen. Ning donya sampean kon bayar arisan, nang akhirat sampean nampa arisan. Sampean seneng bayar arisan apa nampa arisan? Mati. Anak wong mati kok wedi, wong nampa arisan kok wedi lho. Wong panen kok wedi iki lho. Seneng nampa arisan apa bayar arisan? Lho lak ra jawab. Wis ketok wedine kuwi. Artinya apa, Pak? Awake dhewe kudu sadar. Sampeyan jangan berharap ning donya iki dibales ngamal sampean. Mboten. Awake dhewe dibales ki sok lek wis awake dhewe ninggal ning donya niki. Mula awake dhewe iki urusan donya karo urusan ibadah. Ngapunten Mas Tongki, ngapunten. Semangatan urusan donya. Awake dhewe iki lek urusan donya di prinsip telu. Siji, aja kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe motor aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe mobil aja kalah karo tanggane dulure kancane. Duwe gelang aja kalah, duwe kalung aja kalah, duwe klambi aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tek kula robina. Aku di lemari es yu piro 1 pintu, larang tekku 2 pintu. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono bengok larang tekku ndak ono pintune. Awake dhewe iki lek urusan donya kok ndek prinsip aja kalah ya. Tapi mbosok urusan ibadah, prinsip aja kalah iki dibuang di pantai selatan. Roh tanggane sregep jamaah ki ndomblong. Kok ora yo lek budalmu bar azan ki lho aja sampe kalah sadurunge azan kudu budal, gak enek. Gak enek. Roh kancane sregep poso sunah. Pendak Senin nyenen, pendak Kemis ngemis. Ndomblong kok ora yo lek wis sregep Senin Kemis ki lho aja sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Taswa, Asyura, Arafah, Tarwiyah aku kudu poso. Gak enek. Lek donya aja sampai kalah, tapi urusan ibadah prinsip aja sampai kalah ki nggak dipakai.
Nomor loro, urusan bodo donya awake dhewe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Duwe omah ning Panekan tuku perumahan nang Magetan, nang Magetan tuku perumahan nang Madiun, nang Madiun tuku perumahan nang Ngawi, nang Ngawi tuku perumahan nang Nganjuk, terus. Duwe warung laris nang Panekan, buka cabang nang Ngawi, nang Ngawi wis terus. Lek urusan donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki jenis setahun 12 wulan, digaji ping 12 iki njaluk gaji ke-13. Ya apa enek le bulan ke-13 iki. Ning Indonesia iki kan lucu ta. Wong wulane iki 12 kok digaji ke-13 terus bulan ke-13 iki bulan apa yu? Mari dikai bulan gaji ke-13 njaluk neh ke-4. Ya ngono kuwi karaktere manusa. Wong jenenge lurah ini dikai jabatan 6 tahun ya njaluk tambah 2 tahun nak. Ya apa ora? Ya ngono kuwi awake dhewe iki lek urusan donya iki ora kiai, ora santri. Sami ugi sami mawon. Cilit babi dientup. Mula rasa kaget ning Indonesia kono Indomaret, Alfamaret. Yaitu karakter manusia. Lek urusan donya selalu ingin ngapunten tapi mbok urusan ibadah. Kok gak pengen tambah ya? Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ora? Sing sampean delok ning jenengan iki sing jamaah lak panggah kuwi. Wedoke papat yutun, yudah, yusri, yujem ya semek kuwi. Lek ora tambah blas. Sing ora tau tahajudan kok tahajudan, sing ora dukaan kok nambah ora. Ya tenang ora tambah. Sing ora iso maca Quran kok terus pengen nambah maca Quran ora. Oh alah yo dadi wong Islam ora iso maca Quran. Ayo tayu ning masjid bentuk TK. Apa lho yo kuwi taman kawak-kawak. Ayo tayu mak-mak dilumpukne golek ustad. Pendak malam Rebo bar maghrib sampai Isya. Ayo awake dhewe kuwi belajar ngaji Quran. Mosok dadi wong Islam kok gak iso maca Quran. Aku kok pengen iso nambah maca Quran. Ndah ni mulyane ning masjid Syuhada pendak malam Rebo bar maghrib mak-mak nglumpuk belajar ngaji teko awal. Ra'fatka ra tak kasro diwaos cemblem. Ya ora kan donya pengen tambah, lek urusan ibadah gak pengen. Nyapa ya? Nyapa Bu? Kena bokongi. Nomor 3. Urusan bondo donya ora kiai ora santri. Duwe prinsip apa? Selalu betah. Awake dhewe lek ngomong di donya betah masalah. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng ya betah. Jenenge buka toko leket bar subuh sampai jam 10 bengi ya betah. Jenenge omahe Panekan dinese ning Nganjuk lho dina nyang ya betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam iku kudu ngising ya betah. Lho urusan donya wis ora sing ngomong ora sing ngrungokne. Ning masa urusan ibadah blas ora ndek betah. Jenenge ngaji 5 menit mripate diucel. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet tengen. Selonjor tekuk, selonjor tekuk. Dilak-diluk noleh, mulih nek iki apa engko? Iya ora yu. Nek urusan donya kok betahe, pengajian dan ndak di betah. Jenenge ning Panekan iki lha nek Agustusan iki gerak jalan 10 kilo iki ya kuat. Oh, mae karo masjid mek 10 jangkah iki ya ora tau nyang. Ya ora. Loh, lek gerak jalan kuat 10 kilo, kudune ning jamaah 10 jangkah ya kuduku.
Wong gerak jalan yo mlakune ditata. Musuh iki lho gerak jalan. Sampeyan gerak jalan ngene gak oleh. Ngene, gak oleh. Gerak jalan 10 kilo kuat kok. Omahe karo masjid mek 10 jangkah ora tau nyang. Padahal sampeyan ning masjid mlakune bebas. Karo ngene ya oleh, karo mundur ya oleh. Iya apa ora? Jenenge melu karnaval lho macak manten. Rok iki copet 10 kilo lek mlaku mek kenduk. Ngono ki ya teko finish. Lho omahe karo masjid mek 10 jangkah lho ya ora tau nyang, alasane men nek setahun. Ki menstruasi apa mencret ilang. Lho nggih. Bu, lek melu gerak jalan melu wae, lek melu karnaval melu wae. Tapi lek gerak jalan kuat, karnaval kuat, jamaah ya kudu, pengajian ya kudu. Lha kuwi jenenge jujur karo Allah. Lho nggih. Bu. Nggih napa nggih? Kenapa ini bisa terjadi? Nggih pancen ibadah ora dibayar ning donya kuwi lho marakne. Nyapa sampean ning sawah budal peteng mulih peteng kuat. Mergo sampean nandur pari saiki panen. Nyapa nunggoni toko betah, nunggoni toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh bati. Oke. Dadi lek urusan ibadah apa lek urusan donya niku sampean tandang saiki diwehi saiki. Tapi lek urusan akhirat sampean tandang saiki, Allah lek ngowehi sok nang akhirat. Mula ibadah ora kangge saiki, ibadah iki kangge sok. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge. Mula sampeyan iki lek budal jamaah takoni yu kok suruh jamaah olehmu apa? Sok. Kowe suruh ke pengajian olehmu apa? Kok gelemen lo nyantuni anak yatim olehmu apa? Pak Lukmanmu pengajiannya judulnya apa? Jadi ibadah ke ora kangge saiki tapi kangge besok. Mulai ibadah abot mergo gak dibayar saiki tapi dibayar. Jenenge diundang genduren 7 kilo udan terus campur gedhek lenyang. Omahe karo masjid 10 jangkah ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate genah yo ya. Mula krana ibadah ki dibayar sok. Mula ibadah ki yo ora betahne. Sampeyan nek enek kiai ngimami tarawih cepet karo kalem seneng ndi? Ndolak tenan. Mergo ibadah ki ora betahne. Nek kiai kok ngimami tarawih Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar. Sing luwaris sing bismillahirrahmanirrahim waris. Mergo ibadah iki dibayar sok mula ora betahne. Ya apa ora? Nek kiai kok lek ngimami tahlil lek ndonga dawa. Kok lek sing mburi lak ndonga amin. Mergo ibadah ki ora betahne. Ibadah mula NU ki nyapa to lek tarawih kok cepet. Panjen NU ki tarawih 23 sak witire. Ulama-ulama biyen titik edeng ibadah kuwi. Aja karepe dhewe ya rada nuruti karepe pasar barang ngono. Mula Kanjeng Nabi nate marah ketika sahabat ngimami bar Fatihah maca surat Al-Baqarah. Ndak boleh karo Kanjeng Nabi, ibadah ki ra betahne. Kanjeng Nabi mboten nate marah ketika imam bar Fatihah maca qul huwallahu ahad, Pak. Itu karena apa? Karena ibadah ki ora kangge saiki tapi ibadah kangge dilbu ya. Sampai niling-iling, sampai ini sholat ora kangge saiki tapi kangge wis. Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal sok mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dawe Roma Irama, pesta itu pasti berakhir. Awake dhewe ki sok lek wis pindah ning alam barzah, sangune mek sitok nyapa to bayi ning kandungan kok diparingi sikil, apa ning kandungan kon playon?
Ngapa to bayi kok diparingi lesan apa kon nyanyi kayak jalan depan apa kon pipis, jalan belakang apa kon ngek. Bayi niki protes. Gusti, kula kok diparingi sikil tangan lesan kemaluan damel napa? Kula mboten butuh Gusti. Butuh kula teng kandungan mek sitok apa plasenta. Bayi niki baru sadar pentingnya sikil. Lek wis bayi iki pindah nang alam donya. Bayi lagi dong, ya Allah sikilku kanggene saiki, mripatku kanggene saiki, tanganku kanggene saiki. Bayi iki ning kandungan gak ndek sikil mboten masalah, Bu. Bayi ning kandungan gak ndek mripat gak masalah. Bayi itu baru merasakan masalah lek wis pindah nang alam donya. Bu, awake dhewe ditakoni butuh apa? Kula mboten butuh salat, Gusti. Mboten butuh santunan, mboten butuh poso, lah butuh apa? Duit. Saman baru sadar pentingnya nyantuni anak yatim lek wis pindah nang alam kubur. Ya Allah tibakne salatku kanggene saiki. Ya Allah tibakne posoku kanggene saiki. Ya Allah aku melu NO kanggone saiki. Bu, awake dhewe ning donya gak salat gak masalah. Saman baru menemukan masalah lek wis pindah nang alam kubur. Saman ning donya ora Ramadan poso gak masalah. Saman baru menemukan masalah lek wis pindah nang akhirat. Koyok bayi ning kandungan gak ndek mripat gak masalah. Kalau wis pindah ning donya dia akan menangis. Lho kayak kok ndek mripat aku kok ora? Kayak kok ndek tangan aku kok ora? Bu, jane bayi iki takon ning malaikat. Malaikat kula kok diparingi sikil kangge apa? Jane wis diomongi, "Sok. Kula kok kagungan mripat damel napa malaikat?" "Sok. Kula kok duwe lesan damel napa malaikat?" Dilge melu NU ki ora kangge saiki tapi kangge mula ora usah kaget lek melu NU ki mek narik urunan. Sampeyan iki lho melu NU ki ora kangge saiki tapi kangge esuk. Mula tak peseni sing rawuh ning kene jangan katakan tidak NU-NU-an, aja. Sampeyan sok bakal nang akhirat, tidak ada perjalanan panjang ngalahne akhirat. Tidak ada perjalanan panas ngalahni akhirat. Tidak ada perjalanan berdesak-desakan ngalahni akhirat. Sampeyan ziarah Wali Songo budal dhewe iso apa ora? Sampeyan umroh budal dhewe iso apa ora? Sampeyan kaji budal dhewe iso apa ora? Mboten saged. Lho sampeyan ning donya iki gak iso budal dhewe, apa meneh nang akhirat? Ning akhirat isok wong salam donya kumpul, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Panean. Sampe nek budal dhewe ra teko nggen. Mula awake dhewe sok ning akhirat kudu melu ulama. Jeung Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut telu, siji anbiya, summal ulama, nuli ulama. Yo melu NU melu ula. Sampe nek melu ulama sok ning akhirat nunut ula. Sampe nek ziarah bareng iso teko nggen apa mboten? Enek sing nuntun teko nggen apa mboten? Sampeyan ziarah apa iki jenenge sampeyan haji iki lho butuh sing nuntun. Ziarah Wali Songo butuh sing nuntun. Sampeyan kok arep ngendangi dulure ning Rumah Sakit Karangmenjangan Surabaya. Sampeyan mek dikai alamat anu yo ning lantai 3 ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono ra takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit. Kok arep gak melu NU-NU-an? Apa sampeyan ning akhirat iso budal dhewe? Pak Polisi ikut NU karena apa? Perjalanan kita ning akhirat panjang, Pak Polisi. Sampeyan budal dhewe tak tekongen. Lho tenan lho Pak Polisi ngapunten mboten usah tersinggung. Sakniki ning Blitar lho golek SIM iki lho ora lewat makelar ora dadi. Ya apa Pak? Sampeyan nek ujian golek SIM ora lulus. Baru sampeyan Pak Kapolsek kula badhe pados SIM rene. Karo Pak Kapolsek diduduhne kancane iki boloku tulung keono beres. Ya ora. Lha kok arep ning akhirat arep budal dhewe iki lho. Melu NU. Melu NU.
melu NU. Lho nggih, mula Kanjeng Nabi dawuh besok wong teng akhirat niku yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'amman ahabba. Wong niku sok ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Sampe nek demen karo NU berarti demen karo ulama, demen karo kiai. Sok ning akhirat nunut ulama, nunut awak mulai demen karo selebritis, sok ning akhirat ketemu karo ora teko gen. Mergo awakmu mek dijak maju mundur cantik. Lah senengamu karo kuwi. Awakmu lek demen karo selebritis ning akhirat gak teko nggen mergo awakmu dikei alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana melu kiai Bu nggih. Wis bene sing ning dhuwur gemberah bene. Wis pokoke awake dhewe melu NU ne Mbah Hasyim niki wingi wis masyaallah teng Pondok Ploso wis julukane kok kalah karo pengurus ranting. Pengurus ranting lho ora tau gemberah. Wis ning ngarepe ulama, ning ngarepe Mbah Yai Huda, ning ngarepe Mbah Yai War, pengurus PB tuding-tudingan. Wis jauh dari akhlake wong NU. Iki NU lek panggah dicekel wong kaya ngono ki wis gak akan selesai, Pak. Kita doakan ke depan NU dipimpin orang-orang yang punya kualitas keilmuan, punya kualitas akhlak yang luar biasa. NU itu lahir dari pesantren. Pesantren diajarkan akhlak. NU itu lahir teko pesantren. Pengurus NU harus punya akhlak wong pancen teko pesantren. Nauzubillah nangis kula Pak. Di depan banyak ulama, lho kok mereka gemberah di belakang. Teke iki nyawang apa lek ning ngarepe nek kiai. Lho kula niki wong elek kaya ngene Pak, pengen ketemu Mbah Yai Nurul Huda iki gak wani Pak. Andekan dia lewat saya akan menjauh Pak, merasa diri saya itu bukan siapa-siapa. Pengen ketemu Mbah Yai War kala winginane teng Jampes wonten manten, kula hadir, kula pengen nyalami lho gak wani. Lho kok pengurus PB duding-dudingan di hadapan Kiai Agung, Masya Allah. Bu, wong NU ki jane ra enek sampean ora nyapopo. Sing marane NU mlaku ki sampean iki lho mergo enek Lailatul Istimewa ngene iki lho, enek muslimatan iki lho. Nek kono ki mek nguruti tambang tok. Nek kene iki lho sing kangelan, ya apa ora? Kados Mbah Yai niki lho sing kangelan iki lho, wong ngene iki lho sing kangelan iki. Ning kono mek nek tok melu NU Bu nggih. Sok ning kono ben disafaati kiai, ben disafaati ulama. Lho estu lho Pak Kepolisi, sok ning akhirat tuh enek uang niku badhe niku kula maos teng setunggaling kitab. Niki kula diunggah nih teng YouTube banyak yang protes karo komentar kula. Kok penak men. Lho, swarga ki hake Allah kok. Lek pancen Allah menghendaki lho, enek wong ki mateni wong 100 sing mlebu swarga kok. Nggih. Enek wong lho besok mateni wong sampean delok nang daftar Ibnu Katsir. Mergo wonge tobat. Lho besok enek wong mlebu swarga niki lho Pak, enek wong badhe dilebetne neraka. Malaikat ditimbali kat arep gone ndi iki? Ajeng kula lebetne neraka. Sik aja susu. Takonono biyen ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama. Nek muni tau batalno mergo barokah tau ngaji karo ulama. Mas, sampean biyen ning donya tau pisan ning ngaji karo ulama mboten? Piye malaikat? Mboten Gusti. Takonono. Ning donya biyen tau ndak pisan mangan sak majelis karo ulama. Lek tahu batalno mlebu neraka. Barokah tau maem karo ulama. Ulama kuwi kekasihku. Kang, sampean tahu biyen ning donya mangan bareng karo ulama mboten? Piye malaikat? Mboten. Takonono sing nomor 3. Tahu ndak nalikane nang donyane biyen pisane salaman karo ulama? Lek tahu batalno mergo sapa sing salaman karo ulama berarti salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang,
Sampeyan biyen tahu pisane ning donya salaman karo ulama karo kiai mboten. Piye Kat? Mboten Gusti. Beh nemen-nemen cah iki. Wis sing terakhir takonono sapa jenenge? Engko lek jenenge padha karo jenenge ulama batalno mlebu neraka. Barokah duwe jenenge padha karo ulama. Akhir ditakoni, "Kang, jenengmu sapa?" "Nami kula Jansen." "Loh, kok jenengmu Jansen artinya apa?" "Karo jajan seneng." Kan kathah to wong jenenge anak berdasarkan sejarah. Mergo ibuke iki nalikane meteng karo jajan seneng, akhirnya anake lahir lanang dijenengne Jansen, artinya karo jajan seneng. Enek bapak iki sopir, tukang kirim mendok nang Jakarta. Ditinggal kirim mendok sing wedok babaran, anake lanang. Lah biasa lek ning Jakarta niku setengah bulan ditelepon, "Ya, aku babaran." "Lanang apa wedok?" "Lanang." "Alhamdulillah, ya kon jenengne karo Bu Bidan." Ben digawene akte pisan. "Wis to jenengno, moh sampean bapake kok." "Lah dijenengne sapa, Dik?" "Manut." "Lanang." "Heeh." "Wis jenengno Rendi ae." "Lho, artinya apa ya?" "Leren ning endi-endi." Mergo bapake nenek kok ibu-ibu ki meteng sangang sasi gak krasa. Delok TV, lah kok ning ngarep TV ki babaran. Lah kok anake wedok, lah kok dijenengne Novi, artine nonton. Mbak Novi nyepurane ya. Iki Mbak Novi teko apa ora? Nyepurane Mbak Novi. Lah iki dijenengne Jansen. Akhirnya tenan wis malaikat golek ana kiai sing jenenge Jansen. Digoleki mulai Timur Tengah, Afrika, Amerika, Eropa, mboten enten Gusti. Lek mung goleki ning ndi mriki-mriki lho, kono ning Asia Tenggara. Enek negara jenenge Indonesia. Mayoritas penduduknya muslim, golek ana kiai sing jenenge Jansen. Akhirnya digoleki. Enek Mbah Hasyim Asy'ari, Wahab Abdullah, Bisri Samsuri, Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Iksan, Mbah Yai Dahlan, Mbah Yai Abdul Karim, Mbah Yai Idris, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Hamim, Mbah Yai Nurul Huda. Mboten enten Gusti. Jajal golekno neh mboten enten. Sapa niki lha kuwi kiai gede-gede. Golekno kiai sing elek lho, kiai sing ceketer ter. Enten ya anu Gusti, namung setunggal niku elek-eleke kiai. Sapa jenenge? Kiai Lukman Syafi'i. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha kalih lare niku mboten enten, Pak. Akhirnya digiring mlebu neraka. Meh mlebu neraka ditimbali karo Allah. "Kat rene. Enten apa Gusti?" "Batalno mlebu neraka." "Lha enten apa?" "Tibane bocah kuwi duwe kanca sing kancane demen karo kiai." Mek gara-gara duwe kanca, kancane seneng karo kiai, barokah duwe kanca, kancane seneng karo kiai, besok ning akhirat dibatalne mlebu neraka. Lah jenengan mboten namung demen kanca jenengan, tapi jenengan mencintai ulama, jenengan ikut ulama, jenengan ikut Nahdlatul. Jangan katakan ndak NU-NU-an, melu NU ora kangge saiki tapi kangge sok. Ngene iki lek ora tak paham sing sampean ku salah paham. Mula donya ki ibadah ki kangge sok. Mula aja kaget nek sampean duwe bojo sregep jamaah melarat. Omah sebelah ra tau jamaah sing lanang selingkuh tok sugih. Akhirnya bojomu kok mengi, "Wah yalah ya, kowe iki sregep jamaah oleh ngopo? Omah sebelah ki lho sregep ora tau jamaah selingkuh tok sugih." Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Oh. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge sampean. Jangan berharap ibadah dibayar saiki tapi ibadah awake dhewe dibayar. Mula ibadah ki abot. Mula nyambut gawe ki semak. Mergo nyambut gawe oleh saiki, lek ibadah oleh
Terus enek sing batin, oh anu mawon Pak Lukman, jane ibadah kon bayar saiki ae. Ben semangat koyo nyambut gawe. Akhirnya tak usul nih malaikat enten usulan king Magetan, ngibadah kon bayar saiki ae ben semangat. Akhirnya matur teng Allah, Gusti enten usulan king Magetan, ngibadah kan bayar saiki ae ben semangat. Akhirnya Allah dawuh, lho lek ibadah dibayar saiki, donya yo mandekno. Mila Gusti wis jajal umumno. Sapa sing gelem salat, salat tok. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Akhire karo malaikat diumumne jam 12 bengi pengumuman atas instruksi Gusti Allah mulai benjing sedaya warga Magetan ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu. Akhirnya isuk budal jamaah ning Masjid Syuhada. Teko masjid salat subuh, teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid. 2 rakaat salam, buka sajadah lho kok enek dhuwit 100.000 tenan. Bar salat tahiyatul masjid, salat sunnah qobliyah subuh, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bareng ngono terus dikomati subuhan 2 rakaat salam buka sajadah oleh 100.000 neh. Sampeyan subuhan mulih nggo dhuwit 300, bapake cacah 300, wong loro oleh 600. Kok niki terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak De ra ning sawah ora kere, salate oleh duit. Dong nggih sing duwe toko tutup ae. Lah tokomu kok tutup ta? Ya ora kere, salate oleh langsung gudange Mas Tongki tutup. Nyapa Mas gak tahu bisnis berambang? Ora kere, salate oleh langsung polisi yo leren dadi polisi. Pak Kapolsek kenapa kok mengundurkan diri? Aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadahmu dibayar saiki sing dadi lurah leren, dadi polisi leren, dadi tentara leren, dadi pedagang leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong meksa. Mula salat gak dibayar saiki yu, donya ben berjalan normal. Lek ibadah dibayar saiki tukang ceramah yo leren. Kenapa Pak Lukman diundang ning panekan ranyang heleh lek panitia lali gak oleh apa-apa. Karuan salate oleh dibayar saiki besok. Bayar saiki besok. Mula aja njaluk ijol saiki ibadah iki. Sok. Lek dibayar saiki lho, leren kabeh. Saiki besok. Besok ya. Nomor loronya apa gak dibayar saiki? Yo, lek dibayar saiki kok deleh endi? Sama lek dibayar saiki ndak punya tempat. Enten dawuh sapa wonge Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis, cara sampean pendak Jumatan mulih oleh unta sitok, saulan 4, 10 wulan 40 kok deleh endi? Wong lemahmu mek sak encepe omah. Titipne tanggane untane ya akeh. Dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe. Didol sing nuku sapa kabeh duwe. Iso wong panekan mlaku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok. Iso Mas Tongki ora duwe nggen kabeh sakmene iki isine unta tok. Iso sampe ning omah wis ora iso lungguh mergo ning ruang tamu unta. Ning kamar, ning pawon wis dibayar nak iki apa tok? Tak iki apa tok? Nek dibayar tak iki kok deleh endi? Nek bayar tak iki apa tok? Ngantuni anak yatim dibayar tak iki apa tok? Tok. Sabar ya Pak, ning donya ki mek sitok berarti sabar. Ibadah jenengan karo Allah gak diwehne saiki, mergo lek diwehne saiki sampean ra duwe nggen.
Mula sampean sabaro, Allah duwe alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan karo Allah wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, ora saiki tapi nek dibayar saiki sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibu Cacah. Arep ning dia Jumatan ora usah budal. Lah nyapa Dik golek suket angel. Sing nimpal tletong gak enak. Nah iki apa cok? Cok. Cok. Ngene iki lek ra digenahne awakmu ibadah ya abot. Ngono lho. Yo. Sok nggih. Lho sampean mireng napa mboten Mas Polisi dateng Malang iki. Enek pengusaha kaya raya. Niku ngumumne sapa sing gelem tarawih nang masjidku mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah piye? Lah masjid musala sandingin tek kabeh padha mara rono. Lah mulih oleh neket tok. Akhire jalan raya macet kabeh wong kabeh tarawih teng mriku. Akhire kalih polisi Kapolsek Gudang Legi Malang diberhentikan. Mas berhenti, ada apa Pak Polisi? Macet jalan raya, semua datang berbondong-bondong ke sini. Yang kedua menimbulkan kecemburuan, masjid musola habis kabeh podo taraweh rene sampai kula kom Blitar meh budal tak mongi Pak. Lah mobilku tak iseni wong 8 pra yo oleh 800. Bayar saiki apa sok? Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh ganjarane sak pira khairum minad dunya wa ma fiha luweh apik luweh gedhe tinimbang donya sak isine lek dibayar iki kok deleh nek dibayar iki kok deleh wis engko mulih wiritane kuwabeh kuwi ae cuk cuk Del ya wis ngomongnya ayo santunan nyantuni anak yatim ojo njaluk dibales ning donya kabeh dibales teng akhir melu NU ya kangge akhir jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang sebentar ayo iba nyapa jam-jamku dhewe kok monggo mau badhe wonten anu sak napa kangge jariah sedekahan anu niki enten sedekahan nggih sik saderenge dimulai monggo time dipersiapaken Bu sampean duwe tangga loman karo pelit seneng ndi sing kompak sampean duwe tangga loman karo pelit senengan loman mergo sampean pelit sampean iki lek duwe tangga loman sampean sedekah ganjaran nomor 2 dijoli sampean rungokne sik aja dukun sik sampean iki lek duwe tangga loman sampean lek sedekah ngene tangga loman oleh ganjaran nggih mergo sedekah nomor 2 diijoli mergo tanggamu loman sama nek ditangga pelit lek sedekah ganjaran nomor 2 gak diijoli sama nek tanggane pelit sama nek sedekah dijoli napa mboten mboten mergo tanggane pelit sampean iki lek sedekah ndek tangga pelit gak dijoli rungokno engko sing ngijoli Allah sampean iki untung duwe tangga pelit mergo sampean lek sedekah gak dijoli engko sing ngijoli Gusti lek sing ijoli Allah mesti luwih akeh. Allah iki sampean titipi jagung sitok niku. Allah lek mbales ratusan jagung. Cek ditambahi janggel. Cek ditambahi klobot. Cek ditambahi tebon. Cek ditambahi rambut kula Allah. Tangga kula winginane panen pari sak ton tak takoni winihe pira 5 kilo sampean titip pinih 5 kilo Allah lek ngijoli sak ton
Mula niki arep enek sedekahan mubeng sampean iseni, sampean kok gak dijoli karo panitia. Lek gak dijoli sing ijoli Gusti, lek sing ijoli Allah mesti luwih akeh. Niki tulung enten kerdus mlaku diseni Bu nggih. Sampean tak peseni aja nglebokne dhuwit 1000 ning kerdus. Mergo dhuwit 1000 gambare pati murang gawa pedang. Wong gawa pedang aja dilebokne kotak amal, jak ning Tegalan. Sing dilebokne kotak amal sing kumplukan kae lho Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 kon digambari wong kumplukan, kuwi karepe kon nglebokne kotak amal. Kuwi kok lek sing kok lebokne 1000 mergo pati murang gawa pedang, rungokno kuwi kok mbacoki kancane. Ayo anu kerduse diseni nggih. Sing kagungan duit monggo dileboni duit. Sing kok pas ra nggawa duit monggo panitia pareng sampeyan iseni gelang ya oleh. Sampeyan iseni kalung angsal nggih. Ayo diseni. Ngono ku yo kadang ana Pak Lukman ra nyontoni, he. Aku rene iki ra sangu. Aku rene ra sangu. Aku rene ra nggawa duit, mergo aku rene golek duit. Ora. Monggo Mas selawatane. Ayo Mbak selawatane. Bu diseni nggih. Iki gak dijoli karo panitia, sing ijoli Gusti. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا برحمتك يا ربي لا تقطع Bapak Ibu ingkang kula hormati, sementara niku ingkang sampun kula aturne, ayo tahun baru ini kula karo panjenengan berubah menjadi manusia yang baik. Agar kula karo panjenengan bisa berubah, kita harus meyakini bahwa dunia ini akan kita tinggalkan
kita akan melanjutkan perjalanan teng akhirat. Lah teng akhirat niku modale namung setunggal inggih punika mula ibadah tidak untuk hari ini tapi ibadah untuk hari esok. Terus ibadah Bu nggih, lupakan tahun 1447, lupakan masa lalu. Allah tidak pernah bicara masa lalu, yang dilihat Allah itu hari ini. Lek biyen nenek wong ra tau salat, saiki sregep salat, sae napa mboten? Lek nek wong biyen ora tau nutup aurat, saiki nutup aurat, sae napa mboten? Nek enek wong biyen ra tau Jumatan, saiki sregep Jumatan, sae napa mboten? Sae. Kanjeng Nabi dawuh atbi isyai'atal hasanah tamkhuha. Wong magetan barang-barangmu elek lerenono. Susulun karo barang sing apik, mongko sing elek di ngapura kalih Gusti Allah. Kapan kita akan menjadi manusia baik? Masa umure wis 70 tahun ra sregep jamaah, ngenteni umur pira? Masa umur 50 tahun ora nutup aurat, apa kurang to buka aurat 50 tahun? Hei, berubah nggih. Carane berubah, meyakini bahwa kita akan meninggalkan dunia ini. Pun sing nomor kali jane kula pengen ngomong ning ngaji. Nyapa awake dhewe kudu ngaji. Pih niki lek diterangni suwae. Tapi pun sore. Jane apik iki timbang sing mau. Tapi wis sore. Nyapa awake dhewe kok kudu ngaji. Pih apik. Piye diterusne? Wis sore. Enggak cukup sak jam setengah. Apik iki. Piye diterusne? Wis sore. Eman-eman jane iki apik iki. Lah iki kan harlah majelis taklim to niku nggih ta? Niki kan harlah niku lho, milad ketiga pengajian Ahad pagi ta. Apik ngomong ning ngaji iki. Tapi wis sore. Apa ngene umpama Pak Kapolsek rawuh apa sok mben ngundang neh ngene ya. Wan mugi-mugi barokah santunan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebehaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah santunan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe sholih-sholihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo ditimbali Allah dalam keadaan husnul khatimah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wajadibna al-fawaqisa ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis ilmu sonten menika ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga desa Panekan ya Allah. Khususan khassah dzurriyyahipun keluarganipun Mas Tongki ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin